Jumeneng Bu Kesi. Iya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Boyolali sungkem kula katur. Ya. Uga iki adik-adik dalang akeh sing kepareng nusul. Mas Anggara kuwi putrane Pak Haji Joko Sunarno ya kepareng nenggani. Wah, sabetane kaya alap-alap. Ya, jos temenanan. Kalian Mas Aris nggih. Wah, Mas Aris. Mas Aris iki tak delok ning YouTube limbukane kaya aku kok. Ha iya, ngono kuwi. Padha-padha ngono kuwi. Sing dianti-anti dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Ha iya ngono kuwi. Ya mincuk. Sabar. Konangan Sri